Coba. Ya. No. Tangane Tatin kok nek ngene kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba yo. Soale ulane ndak do teko. Apa kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Enggak usah. Ah iya. Wah. Ya. No. Tangane Tatin kok nek ngene kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba yo. Enggak usah. Ah iya. Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. Ya. No. Tangane Tatin kok nek ngene kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba yo. Enggak. Ayo to. Ah, ada penak kendangane Den kok iki. Terus aku piye Ya lho? kok Ngene mau. Heeh. Iya. Oh. Wis Sok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ono ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedene kembang rawe. Nya. Janji adalah hutang ndak? Yang mana? Terus Hah? Mau cari 400. tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Nek kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya, Mbok. Aku kira tau nomor. Kancane. Kancane ngopo? Tok monggo ngagem kepiting nggih saged, ke lobster nggih saged. Coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya. Ora ento wong Jawa. Bu jaluk kreseke ana ra tak gawane mulih ngelih aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling kowe durake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Wah, deh kene jos ternyata memang Jatimalang ini terkenal keramahannya. Wih. Luar biasa, Jadi nggih. jangan lupa buat visit Jatimalang ke pantai Jatimalang ning Ya. kene ya. Karo yange jomblowan-jomblowati nek parento yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik. Sore tenan nang tasih Siomay ngono ya. Sik. Hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenane jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul apa parang tritis ngono kuwi engko waduh sing penting modal 5.000 wis entuk cilok karo lingguh ning rumput wis rampung. Gawa koran wis kaya Dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantai ya gayane ning Depok, ning Jatimalang ngono ki modale pokok men 5.000 10.000 wis karo parkire. Wis apal aku, Pak. Kaya ngono kuwi ya. Dek ya jomblo kok soalé dadine. Yo jomblo nang saiki. Biyen yo tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesuk tak mampir meneh lah sesuk modal keramahan entuk bawa Bali lobster ya lumayan. Ya. Melihat saja di atas gulu, melihat saja di atas gulu. No, nah wis, Piye sih? Kowe iki digatekke kok. wis arep siji apa loro? Lah aku ki bingung kowe kok. Kalimat iki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Ha piye kowe? Ora tak ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Kalimat iki melihat Paren saja. kuning-kuning dipakai kalung yuk lanange. Kuning-kuning dipakai kalung ngono. Tak omongi to. Iki ora ngono lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo Ndolalak kowe. Kuning kalung kowe kuning-kuning dipakai kalung. Ora dipakai motor. Kok dipakai motor ah mlenyek. Kok mlenyek? Ora sak tok genahke kowe senengane genah-genahke. Lah aku senene nek ngomong ya ngawur digenahke ra gelem. Yo, kuning-kuning kok men nganu penggironge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek kowe. Heh.
mat ke lambeku wae. Iki kuning-kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa. Nggih, aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwih apik ya. Heh? Nek ana sing nari. Rasah. Rasa ya wis. Kuning. Jajal iso ora ngetes sing lanang ya. Kuning kuning di atas kalung. Kuning di atas kalung. Wis apa-apa, nya. Nya pira ndi? 100. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ha iya. Dikekke kok ya pamundutan kok ya. Sampun iki? Wis. Oke. Kuning-kuning wis. Ya, iki mau podang kuning wis. Heeh. Terus arep ngaturke apa? Iki ana sing nyuwun lali janjine iki Mbak Elisa Genti. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki nek kon nyanyi kuning-kuning kucing. Oh. Kaya Kuning. sinden ning kaya kala bendana ya. Kala bendana piye to, Pak? Ayo, kala bendana iki anu kae lho. Bindek kae ngomongi nadeng dadel. Buta sing piye kae. Ya ben. Kawan kok. Luar biasa. Luar biasa. Wayangan tenan nek iki. Wuhu. Iya. Yes. Jati Malang Top Jos. Mugi-mugi anu nggih niki kelompok nelayan Jati Samudra niki diberkahi Ibu Bumi nggih kathah lah. Apa jenengane? Apa? Mas wis kaya bakul obat e malah. Ya ben ayo ngene iki kok mergane panganane lobster e padake. Waduh, gayane mangan lobster iki. Mangan lobster mah capite nang irung. Lobster kepiting e padake. Saiki aku ngerti ya, aku sekarang belajar basa krama sing tenanan, Pak. Iya. Gunane basa krama sing tenanan iki aku wis ngerti gunane. Gunane apa? Ben iso nggawa bali sesuatu. Upamane. Lah iya aku mau nek misale ning kono to Bu niki waduh ya yuwar niki jan enak tenan nggih niki wah jos tenan niki menawi di anu beto mantuk napa angsal napa mboten nggih wonten kresek napa mboten mengke kula beto mantuk saged ngaten niku wah monggo Mbak monggo niki wonten mong beto mantuk monggo ngagem kepiting nggih saged ke lobster nggih saged coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya Ora entuk wong Jawa. Bu njaluk kresek ana ra tak gawane mulih ngelih aku ngono ning omah ra ono panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling medurake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Wah, kene jos ternyata memang Jati Malang ini terkenal keramahannya. Luar biasa, Jadi jangan lupa buat visit Jati Malang ke pantai Jati Malang ning kene ya. Karo yange jomblowan-jomblowati nek parento yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik, hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenane jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul, apa parang tritis ngono kuwi engko waduh sing penting modal 5.000 wis entuk cilok karo lingguh ning rumput wis rampung. Gawa koran wis wah wis kaya Dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantai ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono ki modale pokok men 5.000 10.000 wis karo parkire. Wis apal aku, Pak.
kaya ngono kuwi ya. Dhek ya jomblo kok soalé dadine. Yo Dhek jomblo nak saiki. Biyen yo tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesuk tak mampir meneh lah sesuk modal keramahan entuk bawa Bali lobster ya lumayan. Ya. Oke, sponsore rumah makan kabeh kok. Wah ya warung seafood Yuwar, Yusri, wah, Yuyem, Yurini, Yukasmini, Yujati Malang. Oh, pun salah, Desa Jati Malang. Mataku sing salah ya. Desa Jati Malang. Wah. Iki sing penting Yu Tejo ra mangkat. Ndak mau nyinyir. Ini ada apa namanya? Dapat saweran ya bosku. Apa? Dari Pak Bambang. Ntar ya tak bacain entuk lumayan nih sayuto. Mangatus sik cilik Pak Bambang sapa? Yang kita ke Bakas itu Pak Bambang Suparno dong ya mengucapkan selamat pada kelompok nelayan Jati Samudra, semoga sukses dan berkah. Kagem masyarakat Purworejo semoga selalu sehat dan dijauhkan dari COVID-19. Amin. Juga buat Bu Cangek dan rombongan semoga selalu sehat. Amin. Wes transfer. Si Pak Bambang Suparno. Iya. Sing nimbali awake dhewe ning Suter. Yes. Oh, Iya. Kiai Purworejo. Yes. Ngopo ya? Ya bener ngono lho Mas ya. Ya nggih, Deng, nggih. Oh, wayangan kok iya. Nggih. Ya itu. Rumah saku kok sindanku ki 7 sasi ra pentas kok edan kabeh. Iya. Ya edane. Ya, Ini mintae caping gunung. Oke, lah masalah, waktu masih panjang. Ha iya, lumayan nek disawer engko dilumpuhke kon celimen sesuk didudak kan ya. Lumayan, Bos. Heeh. Iki wayangan tenane mung sewengi iki. Heeh. Besok muga-muga ana meneh. Oke, amin. Napa, Pak? Surut-surut. Ya capek gunung dibawani mboten iki. Oh jeruk purut kok tikus selurut. Oh jeruk purut wadah entut. Dudu ya. Ya. Oke. Capek gunung Pak Geter. Nggih. Bapak vibration. Saben bengi nyamang Yen memajang mong karo janur kuning. Iya. Jos. Wah ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso ting pecotot. Yo ben, sing penting tembangnya gawa duit berkah barokah. Tembang. Salah nah, kembang ding dudu tembang. Kembang. Wae. Weton. Nemu mbiyen ki nanti ngono. Mbiyen ki bakul kae lho napa klambi sarung iki 5 lho tambah meneh 5. Dadi kaya ngono kuwi. Patake. Pak Seno bulane ana patunge ning kene. Nyekel kae, nyekel apa jenenge naga. Bima Seno. Tak omongi to, sinden ki sing apik ya nek ngadeg ngono ki nek bar nembang nek guyu. Ono sing wah ya ora. Saiki jamane los dolok. Nek guyu ya los wae kok. Nah, yo angel mah ceret ning kene kok. Guyu ya los. Omonganmu iki lho. Apa? Mau muni piye? Ceret.
Apa itu namanya? Kebablasan itu loh, ya. Sesuk nek muni kecil. Iya aja muni kuwi iki kata-kata kotor. Aduh Pak, aku Marwan. Ngono lho. Oh, Marwan. Marwan. Biyen radio ono to, Bu, Marwan mencret. Ngono kae to. Oh, baik ya. Ya, biar enggak Marwan ya. Pacitan sarwi panas udan. Stop sa. Yeay. Ya, anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parian kagem nelayan Jati Samudra. Ya didongake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Paling cilik dhewe iki. Saka kono sikik Pakku. Kowe, saka kowe. Tak pikir. Heeh. Radoyan ning Prastiwi Lobster. Heeh. Ning Jakarta Ning Jakarta tuku tampah. Terus mugi kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Pikantuk berkah. Amin. Jejere, ayo Wahyu, Gwen. Tak ming do tenguk-tenguk. Ayo. Ning Sumatera. Ayo neng Sumatera ngopo? Sik, Pak. Neng Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera mung golek kayu? Lah kathah riko. Ha iya. Kelompok nelayan Jati Samudra. Samudra kok samudra? Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jejere Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Nah iki, beda iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus Sedele ombo. ah. Yo nggo wong loro cukup. Terus Mugi nelayan Jati Samudra. Heeh. Nyambut gawe tebih saka ing Rubeda. Amin. Jejere ayo Tatin. Ayo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh. Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh? Paringan. Apa-apa kok dinggo, anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya 1. Terus Kagem kelompok nelayan Jati Samudra. ya. Mugi selamat rahayu. Amin. Jejere. Ayo Ganes. Heeh. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Kok mek. Mengke singek to Pak niki kale mikir. Waduh sinden kok tembunge kosime. Mik kopi. Mik kopi terus. Mik kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki. Heeh. Apik banget.
Ora apa-apa, termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan Riki apik banget. Ya. Ayo sinden ku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere batene anyar make up Ayo Ika jajare. Ayo Ik. Sik, Pak. Neno. Tuku Mika. Tuku Mika. Nggih. Nah, terus? Nggo wadah roti. Kelompok nelayan jati samudra. Tansah lestari. Apik. Ayo Orisa. Ya. Esa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis, apa-apa. Sampe jerengi seragam pramuka itu. Bojone penggalang. Terus? Neng pinggir sumur. Neng pinggir sumur. Oh, neng pinggir sumur terus. Kelompok nelayan jati samudra. Saya makmur. Ayo Tiwi, yo. Ayo. Oke mau kudune mikir kok baru dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Yo. Nggih yang kedua. Heeh. Beli gula. Buat gulali. Oh, buat gulali. Kelompok nelayan jati samudra. Heeh. Mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Ayo kowe kok amin. Barang ya tak ira nembang to Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. Aku ya nyambut gawe nembang padake. Ya oke, cah cerdas e. Sik tak mikir. Ya. Aku numpak kora. Pak Seno trilan. Terus Marwan. Radeng Pak ora. Tenan. Mugi kelompok nelayan jati samudera tinebihno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar biasa. Neno ya. Panas udan panas aleng-aleng cepeng gunung. Kanca-kanca ya mangga yuk. Misoa ya. Nana nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening. ya. Ganes. Ayo kowe ngancani Mbak anu Elisa. Ya. Karo si sapa? Orisa. Ya. Yes. Oh, ayo kae kok. Urut bangun no. Gerak ana bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti tombol bateraimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai, sing siji nganggo angin. Sapa sing? Pritenan. Apa iki? Ngapa? Ora ngapa. Mang gemboske, Pak. Mama. Ben gembos dhewe. Ya. Dek jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ingkang nyekar Mbak Tatin ingkang cantik sanget. Iki lho asli kok Pak Toto Waluyo yuswa 8 dosa kalih taun. Kok
dosa kalih. Yo. Ayo, Dek. Dek jaman Joget Nes. Pindah, monggo. Jarene wis menang keturutan sing digandang nate janji desa iki apa sing gawe koreografi ya kuwi mau sing uripe nganggo baterai kuwi mau dadi mantuk-mantuk kaya boneka. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Sing penting iso diaturake lan kompak. Iya. Ki saka Pak Toto Wiluya. Iya. Nyuwun kembang rawe. Oh iya. Yo. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Tin. Ya. Nyambut gaene. Iya.
Ji. Ketemu lagi. Heeh. Naik Ya. lagi. Apa? Naik lagi. Ah iya, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Heeh. Nggih napa wau, Pak? Mbang Rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko Ricik-ricik Banyumasan, Mudiar ora. Nggih. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih 100. pinten? Hah? 100, Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding, Ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Kula kabeh. Eh? Kula kabeh. Rampunge kowe kabeh. ya. Wis aku iki wonge penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Kowe yo nganggo bawa kok yo. Lah napa? Yo nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa yo 75. Kok melorate akeh banget. Ah ben kayak corona kok. Ya. Nggih, kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa sih? Ajeng bawa. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok buka HP. Ya. Nggih Monggo. niki nganu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Memanisi kanggo lasa lempit Gula sak lempit. Heeh. nganggo Klambi. lawuh buntilan mendoan gedhuk goreng nyamiane Gedhuk. gedhuk Pak Hah? gedhuk Oh, krungu kethuk. teh kental Teh. kop teh Kental. Hah? Teh kental. teh kental kopi bubuk sagak pulan kinepat ilir lalapet tega degan iwak krameh mangut maring kanak maratua Maring kanak maratua. tekamene kula warga tambah maning sumangga pesta raja Ya. sampun Tibake kembang rawe. Ya, monggo. Ya. aduh Mas Din oh Iya. Modar. Siang makan nasi kalau malam
gawe mundur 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 maju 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 mundur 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 maju mundur maju mundur. Hei. Biasane loro lho. Ya iki masuk. Pelan. Ceritane wong seneng tunggal sebale. Wiwitane Lenggah jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe sang jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong. Terus ceritane wong seneng tunggal sebale. wiwitane Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong mas. ternyata kapusan Hati gawe loro. Agawe larahaning ati den koe cebuh karepmu digawe bingung kambahange mawat tresnake. iya saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong Banjur ngomong. Terus wong seneng tunggal sebale. wiwitane Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Banjur ngomong agawe larang ning ati kembang kecukung atiku digawe bingung sange mau tresnaku wis aduk iya aku anu ora kae. apa kowe iki arep omong apa kok Lah aku mendem lho. Hah?
mendem kendangan kuwi lho. Ayo. Denko. Mengkari tok jogeti penake kowe iki jogeti rasa dadak ngoyak kendang. Iya, lah aku wis arep enak ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning boyo Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Lah kok Coba sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. dasane kuwi sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendangi kae mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene iki ya. Coba. No. Tangane Tatin kok nek ngene, kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene. Coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo toh. Ah, ada penak kendangane Den kok iki. Terus aku piye Ayo joget? kok. Ngene mau. Heeh. Iya. Wis. Wis kok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ono ula? Iya. Nah, modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedene kembang rawe. Nya. Janji adalah hutang ndak? Yang mana? Terus Hah? Mau cari 400. tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Nek kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya, Mbok. Aku kira tau nomo. Kancane. Kancane ngopo? Dikeki genti engko. Rasa. Wuluh. Anu apa? Sapa? Iricik-ricik Banyumasan. Ya, kita tampilkan presiden sing lagi Viral. Ya. Ayo Pras, ora ngombe-ngombe nganggo nembang barang. Saya duduk. Heeh, duduk. Yo. Ha iki sing jenenge Bu Ciblek. Sritenan nang tasih